Jogja Istimewa kan rame-rame. Kan lor mengidul ngadeg kabeh. Iya, katanya Pak Haji mau nyawer, Pak Haji. Boleh, Ya, boleh, siap Pak boleh. Haji Kolipan, monggo. Monggo Pak Haji. Sinarak. Karo di moderator Gus bukan sing ngurung Oke, patah aku ya. joget. Oke. Oh nggih, kula nggih joget. Jangan nggih joget. Kok Mas Sudi Monggo. nyawer nanti ya, Bos Sudi ya. Ya, Bos Sudi nyawer ya. Langsung berwakil baik bos. Oke, siap nih. Yo di jaluk Yo. kendang koplo. Pakai cek. Coba kaya apa? Jogja Jogja Istimewa. Istimewa. Bareng adek kabeh. yo bareng-bareng yo ngadeg yo. Seragam. Harap diparingi kabeh nang Pak Haji Kolipan. Siap. Wong jenengane diparingi apike ya kena karo ngadeg karo joget dadi ngana sing maringi ya marem. Ganti nganggo sandal dadi manten dhuwur kan. Nah. Orang dhuwur ya maring payon. Ganti kowe jajal karo sandal kan men ajeng jolan kok gede cunglo. Nganggo sandal ganti ndi. Jinjit ya kena ganti. Nggih. Trismi diketok karo des kan dadi ora keduwuran. Monggo. Anu jenengan karo nyanyi. Enggak, yang nyanyi kita, yang nyawer bosnya. Oh iya, boleh. Yo Jogja Istimewa. Terus Mas. Monggo Pak Haji Kolipan. Ini. Bos Sudi. Jogja Istimewa. Artiba. Semakin dihargai. Sabuk manis monggo. Wah, Pak Mantan. Tarik kaul ya. Si Gus di bawah mimpin tarian Gus. Hei. Dan kembar karo si Gus. Yoi. Main ora pati gentawi. Wong kang lagi kendoro tak berjuangke tekan janur halangku aku bakal karo kowe anane sakura bakal
Gondrong luar biasa, Jogja istimewa. Pripun? Nggak kulangake nyogindol dewek. Siap, siap. Wah, Terima kasih tepuk tangan buat Mas Gondrong, Mas wakil Gondrong. dari beliau Bapak Haji Wakil dari Oliva Bapak Haji Kolipa. yang sangat dermawan, Nggih. Nika tong pundi mawon mesti maringi rezeki karo wong maringi seni. rezeki kali wong seni. Di kelebu kula lan panjenengan Bu Ciblek. Nggih, matur nuwun. Lantaran beliau saged sowan mriki malah isi ditambahi Nggih, rezeki. matur nuwun Matur suwun. sangat. Nyucul kok diweyu ora sida. Bro kabeh. Aja nangis, Blek. Niku Iku medun nih nangis. Nangis temenan gue. Gal medun jaluk dewek kali Pak Haji nang ndelwane. Jaluk dewek mari Pak Haji kan. diri ya. Ayo. Pak Haji. Kula bateri mbakku. Kasih dene ngucu Dereng lah. Pak Haji. Kula bateri mbakku Pak Haji. Kulo terek perwakilan rombongan. Kula bateri tok tapi agar kula diwewaning ya gelem. Alah. Nyoba tiri ya Bu. Lah. Kotor ya Bu sing ile ya. Ora apa-apa sing penting esuk nanggo tuku sandal. Iya. Tunggu sandal sapi. Sing Pak Haji. Kowe arep golek disapa. Niki kula Mas Mas Gondrong, Mas Udi Gondrong dereng maringi bagus. Nggih, menasih keliwat banget. kayane dadi kula kon batiri. Kula kon batiri tapi nggih kula nggih. Allah. Bapak sedamel boten. Mboten Pak. Niku Pak melas Pak. Nuwun, Pak Haji. Kelebet kaum duafa niku sindene Pak. Lastri lah. Bu Ciblek yatim piatu niku Pak. Iya. Angge kula batiri sing Bener, piatu-piatu udah Ciblek, bener, Kak. Ayo wis. Pripun? Mboten ajeng nggih pun. Ajeng Ora lu kuli nangis kompak kau gumu. Dia ya melu nangis nang kene. matur nuwun nggih Mana Bocah. pada mudun kabeh. Tinggal Aja. Matur Angger nuwun, liyane ta sedaya. mudun bisa Mas Petruk. Ya. Sing nang pinggir ora tayo ora tayo. Kidul salon jan diparani kan. Siapa tadi? Kaki garing daun. Kae. Pengajian tuh melas banget nyong. Iya dong rupi dong. Apa urung? Iya. Angger urung nyong ya urung. Iya tuku sendal ya. Alah, boleh nangis bareng persis Ora, kayak cempek kecempek. Monggo Pak. Undangane bawor. Oh niki bapaknya Jane kepengin ulangane ora kaya ngawet. kae lho Mas Petruk. Kan Jaluk ya jaluk. wong krido kok krido lumayan ngasto. Yo belajar dadi wong Oh alah. Wis uli sendal. Wis uli sendal ya ning sini-sini. Wis. Kedok kok kari janduk. Iya. Bagi hasil biasa agar esok. Iya. Kowe aja ngomahi tukang shooting, Black. Nah apa sih? Sing ngasih noting wae domai. Ngene. Anak wedon ngene kabeh ngene. Ngene pada Jaya ngeke. Oh, harus begitu. Ayo nangis terus. PCM burung. PCM. Bocah gue masih aduh mek semorong. PCM. Medun. PCM aja loroto. PCM turun. Oh alah nyong ya kepengin go tuku sandal. Posi sewadorong. Posi swadayo. Oh alah. Yo. Anu. He. Esok melu nang perapatan. Atur nuwun. Lampu merah. Ora ya we. Pakai kok urung. Oh, maninga. Arep rei, Pak. Wah. Malah melu nangis kok. Malah melu nangis. Wong nyong de bakule kok dijaluki. Lah iya. Ora lho, bareng pakai kau urung kok melu nangis pakai itu. Ramane
jar gua lagi bangun kayangan nanggap sinden nangis. Lah iya, tapi alhamdulillah. Gumening nyonyong gumun karo penontonku ya setia bae wis. Lho, ki sinjene penonton setia, penonton yang terbaik. Dongakna war nyong kesuwun banget nang dindi ditonton. Wis brak. Ora ana sing gawe maning. Oh. Nyong gelem awe ning karo sing ngetut naci black kae lah. Iya. Ngene tersawer. Sing hati-hati lho. Teman. Sing hati-hati lho. Ngapa? Senane gendang Banyumas Iki lho. jenengane Mbak Pepi. Nggih anu napa nggih? Wis. Guru bahasa Jepang. Batire sekar. Nggih, Batire Sekar, iya betul. Ning kampung lare Cilasap. Nggih, Batire Sing Sekar. batire sing uli dalang Wahyu. Sanes. Oh, Bapak Wahyu iya, kae iya. anakku. Nah, Dan jenengan napane sing uli Wahyu? Bibine napa li Renda. Ngadeg ngene lho. ngadeg eneh. Nyawer sikus nangis terus. Iya. Jenengan saged nembang jenengan? Saged nembang? Ajeng mriki radi mriki radi. Ngene-ngene mengene. Maju Pep, maju Pep. Iya. Iya. Sekedhik. Niki Saged nembang napa Sobi? guru bahasa tuh Jepang jangke. niki. Jenengan mbok nate foto kali gula krin. Nate Kesupen. sup nyung bagai lingon kono kelawan. Wah. Malah nangis. Saged nembang jenengan? Insyaallah. Nembangnya Apa? apa nembangnya? Hundulu kayak gue. Sing tayang napa sing tayang? Ayo Mbak Pepi. Sumanding. Sumanding Sumanding. cocok. Oh. Nyawer dia. Iya. Ya. Karo nangis, Pep, karo nangis, Pep. Gune nangis kok. Sing abang apa sing ijo? Kowe ki udah nangis. Ngene marak. Ya war rekna. Ngene nggih. Nyong ngapet wingi asolan ciblek jane kepengin takon kuwi ning mriki. Wis lah. Kowe alhamdulillah. Tukang ngedum jebulane sikus, tukang ngedum ya. Kayak orang keduman ya nangis ya nangis. Wah, Ora lho, sikus gule nangis ambah banget tuh. Tenginggil mawon Mbak nembang Mbak. Ya. ini Mbak Pepi. Matur nuwun niki Pak Dek. Nggih, mboten napa-napa. Lagune Sumanding ya sapa Lagune Sumanding, monggo. Arek. Lho iya balik kena. Ya lah. Oh, nyong tuli jujur, lebih ya Nggak lebih. ada korupsi. Nyora kurang ya kurang. Suwun ya Pak. Saya Lah. anu sukses amin. Anu lebih ya nggo. Ora, lho. Gule nangis. Jujur lah, Pak. Jelas. Ya wong wedon ke sing halus. Wong wedon kok kasare ora. Nutup apa ora yang? Ketone nutup. Des kang guyu-guyu des. Mangga nembang sing apik. Ya, Mbak Nah, Pep. kaya ngapak. Namanya Pepi Cinawati. Mbak Peti. Pepi Cinawati. Pepi padalah. Peti. Pepi Cinawati. Cina duwe toko. Oh, kayak gue. Niki bahasa Jepang, guru bahasa Jepang. Oh, kayak gue dening temenan melu ciblek wis suwe nyung tau salaman kok. Niki mau sampun. Ampun. Kelalen. Yo ditembangi jajal. Ya, ndek. Tarik. Ya. Lebih banyak Bersama. Indonesia. Saya dalang khasna ya. Kayak Reni ya, Yang. Arigatou gozaimasu. Sabri.
Dari mana Mbak Pepi, desanya apa? Desa Tritikulan. Oh, Tritikulon. Kok sama Ciblek sering bareng apa mau jadi mantunya Ciblek? Bukan. Oh, bukan. Adiknya Mas Gayu. Oh, gimana itu ada masih saudara Mbak Ciblek? Enggak. Masih keponakan. Kasih keponakan nggih. anak Ciblek wis sinden main ora diomong napa gemien. Nggih anu napa nggih niki keponakan tapi napa rampung kuliah. Bahasane napa niku bahasane? Niki anu napa nggih bahasa Jepang. Arigato gozaimasu. Hot kowe. Bahasane contohnya bahasa Jepang contohnya. Bahasa Jepang padane Kok arep takon. sekolah ngesuk mengaring Jepang. Ya padane takon nyo ngarep madang kowe. apa? Watashi wa motabe mas. Oh iya, si Nyo seru. ngarep turu sing seru. Watashi wa mo ne mas. Ah, selamat tinggal. Selamat tinggal. Jajal artinya cekong Selamat sanpang iku apa? Matane. Matane. Oh. Ringwe brek. Jeneng Takon selamat bahasa Jepang, selamat tinggal kok ora matane. Anu ke Jal takoni maning brek. Non Bahasa Jepang selamat tinggal apa? bahasa Jepang selamat tinggal. Harusnya itu jam matane, tapi ibu biasanya matane. Gitu dia lu bahasa Jepangku matane. Bahasa Jepang saya pengen makan. Ya. Watashi wa tabe mas. Siwat. Watashi wa tabe mas. Oh. Angger bahasa Jepange awake gatelen. Panurata. Panurata, oh panumu. Jadi panura. Awake gatel panurata. Padalang. Gimana Tadi gimana? punya satu ini kata-kata Jepang buat padalang. Oh boleh, tapi artinya yang bagus dong. Oh iya, Apa coba? padalang eko totemo hansamuna desyo. Oh. Apa? Iya, Pak. Artinya apa? Laren deso panjang. Padalang, Ih. padalang eko sangat tampan. Apa Coba kasih. Ternyata kau menang-menang ya naksir dari Pak Eko. Boten, itu kan artinya Miki apa? padalang sangat tampan. Apa Jepangnya? Padalang totemo hansamuna desyo. Di show. Padalang. Gimana? Totomo mata-mata teto. Moto moto. Tatamanin mata-mata tatuta. Terus separa cara berkotor berkotor. Kowe ngomong apa? Barkeco. Niki ngalem-alem aring Pak Eko. Oh, Jajal oke. ngrarinya bahasa Jepangnya apa? Pade bawor itu Bahasa Jepang. bagayaro. Pak Yaharo siapa? Bagayaro. Pak Yaharo siapa? Apa sih? Papa Harayu. Pak bawor Apa? apa iki saru iki? Orang apa? Oh bang udah baik kok. Bahasa kene karo kene pedot.
Pararuntes. Bagayaro. Apa? Bagayaro. Apa bahasa Jepang sing mandan kae lah. Angger maju apa maju? Maju susumu. Kaya ngomong maju susumu. Ih, leres madalang. Susu. Lah kaya anak kowe ini genana catet. Mundur. Mundur. Bokongmu. Iya boleh. Bokongmu. Oh ya member angger sing maju susumu ya. Iya. Angger sing mundur bokongmu. Ora usah maring Jepang nang kene sih anak mundur bokongmu. Berarti Kenti maju terus ya. Berarti nyungaring kenting esuk kan susumu. Susumu. Jadi angger Mbak Kenti kon nyanyi kan maju. Ya. Mbak Kenti susumu ayo maju kaya. Pak Kenti nun sewu nggih dari tim Bapak Kolipan jenengan katuri susumu. Tembangannya kuda Sumedang. Ayo susumu. Ayo Mbak Kenti susumu. Karo sikus. Ayo Mbak susumu. Terima kasih. Oke. Makasih ya, sehat-sehat selalu ya. Alhamdulillah. Jadi anak yang berbakti ya sama Amin. Muji Black ya. Susu mundi Black. Apa? Susu mundi. Aku orang maju jadi orang nganggo susumu. Angger ke bokong. Yuk mengko bar pamundutan saka tim Panji Ulipan Kuda Sumedang bar iki wayangan meneh iki wis jam 2:53. Jam 3 kudu wis lubar goro-goro. Kan? Yuk Kenti maju ke depan susumu. Caikong fanfan, Pace Bengkong ketabrak Pak. Wiwin kepengin susumu. Ya yo Wiwin. Yo, sakit. Cepet. Win Orang di susu apa? maju. Ya duwe lah sending-ding ya duwe aku saja ngomong iku mbok nelangsa. Maju ngomong kan lagi bahasa Jepang. Terus ngarang gue ceman telok ya duwe lah. Kamu tuh malah duwe. Itu deh jengkel kok biasa bae. Biasa sabar. Ya gue bedane wong lanang karo wong wedon, wong wedon prei kari esek. Sering makanan yang berminyak sing wong lanang kan mengeluarkan minyak dadi gemlonggong. Ora ki nu mendep mulane. Iki melase ya Yo, Allah. Kuda Sumedang dari tim Haji Kolipan. Ayo pasiban pengbare bariwi nih. Pasiban. Bos jago manis ayo masak. Mbah Matari monggo mbok dibanding kok semangat digawe jaipongan. Banget. Gareng gaul. Mas Dito. Kota Sumedang. Ayo bos. Jago manis. Banyak diadakan negara budak sunatan. Itu menangan di rezeki mayungan. Sorang harus kejengan sinden geling-gelan asap makan dah ala jahit mongen ngahibur budak sunatan susah seneng bebarengan mudah moye bisa tinggal cerita kali Matur nuwun Bos Jagung Manis. udah ngerti irama sorakan ompet ngajama. Thank you Jagung Manis. Pak Diswan terima kasih Pak Subur dari Akhir. Pak Darjito, ayo Pak Kenti berangkat Darjito. Ayo. Matur nuwun Pak Sarto. Budak sunat
Matur nuwun dhateng sedaya para sutresna sing sampun biyantu dhateng regening swasana. Kang Bawor, apa? Anak warpon ngendhek